Yo yo. Ini soal bokong akijat. Makan sakit Dạ.
Kembang apa yo? Wah, kembang ini ngetren teko ndi kok. Ya kuwi mari kangen lho. Oh ngono. Ya omong nek mari kangen kok ora percaya. Wong yang anggere kepethuk ya mesti kangene mari. Kangene nek diangen-angen ae dadi kukul. Mangga kukul iki saiki wis dadi YouTuber kaya. Ya kuwi Mas. Kuwi Pak Kukul kaya. Alhamdulillah dalem menika saged sowan kami seger kewarasan, swasana ingkang indah lan swasana ingkang kebak wujuding kebahagiaan. Lugunipun dalu menika sowan ingkang menulya menika Pak Katijan utawa Bapak Katijan utawa Bapak Katijan utawa Pak Katijan. Kuwi padha no. Ayo mergo saka ketika kadangan iki ya. Penekanan makna iki penting. Oh ngono. Pak Katijan so Ibu Markati udara setahun yang lalu nek ora keliru ora mung ngapalno gubuk awake dhewe. Ana ing berita kono pekasan dalu menika wektu kang minanci dina ingkang tinamtu. Awake dhewe tinimbalan sowan marak atur panglipur minangka sesulih saka panjenengane nggone nindakake tasakuran ora ana liya miwaha jauping putra, jauping suta utawa sunu utawa sini. Ya. Kang putra nggih menika Mas Haris Setiawan pikantuk penjaripun Mbak Norika Pujiwara. Oh ngono. Muga-muga nduk dalu menika nggih Pak Katijan sekeluarga ngredenge swasana atur panglipur marang warga masyarakat kiwa tengen tegese dana rasa muri-uri marang dununging kabudayan ya kuwi gelar wayang kulit utawa ringgit purwa. Kebetulan awake dhewe tinimbalan sowan marak muga-muga dijabahi dening Gusti Allah apa sing dadi kersane ingkang putra sing agi berbahagia sing agi dadi manten Mas Haris kaliyan Mbak Norika menika bisa dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase atau tuntut nganti tekane kaken-kaken dalan minen. Oh ngono. Mbak Rika kaliyan Mas Haris. Muga-muga nggone bebrayan iki linandesan rasa tresna ingkang tulus suci lair tusing batin. Awit arep kaya ngapa jroning bebrayan iki sok kala mangsa enek sing diarani coba lan godho lho. Kuwi minangka dadi bumbune wong rumah tangga. Ya. Mula muga-muga tresnane tulus suci lair tusing batin iki bime nyembur daya nyembur kekuatan kuat godho kuat coba satemah dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Ya. Bagya mulya selawase dadi jodoh wawasan donya praktek delahan. Oh ngono ya yo. Mula terima kasih Mas Haris, Mbak Norika, Mas Janto pinanganten iki sik muda to. Ning nyatane kepor nyata nggone tasakuran iki ya gelar wayang kulit. Oh ngono. Muga-muga berkah buat Pak Katijan sekeluarga, berkah buat pinanganten kekalih. Antuk donga pengesune para sanak kadang pamong mitra tangga teparu go tamu agung go sedulur sing adoh sing padha kepareng rawuh yo. Ya. Ndayani wujuding donga dijabahi dening Gusti Kang Karya Jakarta Posi dari kersane pinjari minulya iki Bapak Katijan. Satemah dadya pinangane iki mangkene dadi jodoh selawase. Oh ngono. Nganti tekane kaki-kaki dalah mini-mini. Salam hangat mriten manten muga salam buat dengan aja kali Barika Mas Haris agone masuk satu alam mitra
buat pengantin anyar tegese Mas Haris kalian Mbak Rika muga-muga tansah kinemulan kanugrahan katentreman pakaryan ya lancar sukses nggone makarya ya tentrem keluargane wiwit dina iki sak teruse nganti sak lawas-lawase amin amin wong yang iki ya melekan ya wungon utawa cegalek tangga ngantuk ya ngalah berkah ya ndonga bareng-bareng buat pinanganten kekalih keluarga besar Pak Katijan. Pak Katijan iki piyambune grapyak semangat. Oh ngono. Nggonku iki Mas wayangan tak pinten ya Mas iki. Dalem kanca kula niku badhe wayangan. Kanca kula niku badhe wayangan aja larang-larang Pak Budi. Ha terus piye to Pak? Entuk. Dene sinten? Mungkin kula kandhani nek pun dadi pitu menu ngene kanca kula piyambak. Sipai ini konco turu, ini garwane. Oh iya. Bareng kula sowan kon ngindang aku detail pandir kudu diendani Pak Rudi. Lokasine kedadi pun nindani. Bareng aku ngecek lokasi, aku liwat ngarepe Pak Sukip, aku ora mampir mergo Pak Sukip mesti tindak karo Pak Edo, Pak Pendeta. Oh ngono. Jadi aku bablas kene karo Jandu. Ya Du, dukul ana Du, dalane Du. Betul-betul meteran ayo nganti jangka. Jangka ping 3 ya kesleo. Nah kuwi diukur ternyata nggone pas ning kene iki. Mulak aku rene iki ora nek critane aku kok kebrasuk ki ora enak. Aku yapal dalan kok. Pokoke sopir kok nyupiri aku iki padha karo nyupiri Mac. Nah itu ora nek critane kebrasuk upama aku mau rada kebrasuk iki jane iki tak sengaja. Bojoku ngono jare apal ngono lho ndak pedhisine minggu. Ora aku ngetes iki turu ora. Ora aku. Lah kok ngene bulan Pak Pak. Ngene bulan aku agak capulih neh. Berarti Mas lancar kabupaten. Akhirnya aku bojoku iki mau putri iki buka map. Bila lagi HP niki lha sinyale rapati enek map iki mek mandek kene iki. Ini HP itu tak patenan ya Mas, tak patenan ya Mas. Ojo lek mateni datang becek lho kan. HP kok layar becek iki kaya. Wewe Ora kok ya. Nggih, matur sembah nuwun, nek ora blasuk ngono ora pantes wong aku iki wong gampang blasuk. Simbahku penjari mulya Pak Katijan, Bu Markati. Ya. Muga-muga anggone netepi kewajiban miwaha dauping Kang Putra. Netepi darmane ngasepuh bisa nyembudaya Kang Putra menika Mas Haris kalian Mbak Rika menika tansah lestari widodo nggone bebrayan ya yo kuat godhog kuat coba ya mergo sak ora ngerti mantene sok kala mangsa ora kok sok kala mangsa dilungguhke mapan ning kuwade tegese kuwato nempuh pak godhog ingkang gedhe. oh ngono. Yen to landhasane katresnan ingkang tukul saka ati kang suci insyaallah bakal bisa dadi jodoh selarase. Allahumma Aswara Rasulin kumandang aswaran
Tembangan lah iya, ya nembang itu awake dhewe sewengi ora nembang. Yogane ngantuk kabeh lho. Oh ngono. Pancen kanca-kanca pengrawit cakra budaya Indonesia iki. Melu aku nek goro-goro demen nek terus sindene nembang. Ngono wayangan nek mboten sindene rumah kula kaya HP mboten dicas. Sapa iki muni ngono? Mas Rian. Ini awan ya. Kulo nek wayangan kok mboten enten sindene contone kados Pak Dicito ngene awan niku. Kaya HP mboten dicas. Hane ameng lobet. Sundal Pak Dalang nyuwun lagu nggih menika indahing seduluran. Lho. Nah, saking Pak Supir kagem Pak Pendeta, Pak Ido nggih. Pak Ido, salam Pak Supir, memang sahabat saya. Pak Ido, indahing seduluran ya kanca-kanca pengrawit kelingan ya. Pemusik orang sailing lah apa orang musik. Ngono Agus yo mantu. Wah. Mambungi wayangan ning Malang ki aku ngedum rokok sapres tak dene tak yo sak komplit lah karo pemusik Bang. Kuwi enek ngono. Mas, suku dhewe kok ya. Ya tunggu tak wae kopi nek njaluk percil ngono. Tak wae kowe Rokoke sapa? rokoke cacah dhewe lho ya. Dari parkiran Kulon Tirop, belakang panggung, salam budaya, oke. Request, request lagu Pak, ini mereka mangu ini, kong, mangu, gitu tak, ini Mas. Ini lagu ini mereka bosen, alias bokong simok, saking Pak Samuri Bedali, jatuh oke. Tidak lupa menika dari Mas Gawer kalian Mas Tulkiem saka Pare Kediri. Nyuwun aku tombok kangen Kusumo Wijaya kalian Dino. Tembang dan kending ini saya kirimkan kepada Cakra Budaya Indonesia. Dan kawan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan dan kelimpahan sehingga dapat tetap beraktivitas sebaik-baiknya. Amin. Dari Mas Tulkiem ya. Dari Mas Gawer. Beliau saking Pak Supar Ndogeng Gurah. Nyuwun lagu Gubuk Asmara Mas. Banyu Langit Mas. Kalian si kucing. Lagu menika kula aturaken kagem kanca-kanca Ndogem, Mbah Supar, Pak Tamami, lan ugi kagem Cakra Budaya sedayanipun. Matur nuwun Mas Udi, mugi tansah dipun paringi bakat suara serang kata rezekinipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amin. Terima kasih. Tapi aku tak kepengin nyuwun suarane Mbak Yu Sendu. Pelok barang ya kayu, pelok barang. Ben prayitna kaya apa? Lamun sira antuk jatuh klambi aku bengok. Ini mesti kamu enak kalau ini. Baru mampu baru. Penak begini, ojo diwai penak ini. Mbak Cembel berek nggih. Wong kok melu terus to, aku. Mbok serak ari tempo iki ya melu ngono kok ya. Iya Pak. Wong pancen kru kok. Kru iki apa tak cari kru. Kru. Grup grup. Aku ki ora ngerti takon wong takon ki wajibe bisa distauri takon kula mboten ngerti grup niku kok jenenge grup sene ndak nyuyu kakang grup iki nyuyu kakang ya pokoke rombongnya ya rombongnya ya lamun suarane Mbak Cembul iki alus nyen dahare telas kok dadi suarane halus. Ya, bengi gua awake dhewe ora ijen Cakra Budaya Indonesia. Ku ya ana rawe adi-adi lanang sing saka Ponorogo, saka Blitar. Ya, sapa? Ya ki ora ana liya Mas Prih karo Guring. Nah, ya Mas Jokwiti kalian Mas Joglutuk. Tidak lupa ya kuwi
nanti hadirnya Mas No. Saka dia talun ya Mas No iki. Ini tadi beksa rakitan serampak. Tepak. Lamun. Iya. Enggak, Pak. Siro niku napa to Cah Ayu? Jenengan. Oke, pinter. Apa bedane siro kalian suro? Ayo beda, bedane I karo U. Ngoten lho. U di sini, I di mana? Walik ya. Terus. Antuk. Kowe tak kepungi karo kanca-kanca utawa warga masyarakat mapan wonten Bedali menggawe mapan ning Ancar Kediri ya yo. Heeh ya. Saurane iki menggalakkan seni dan budaya iki bocah nom-nom iki ben padha seneng karo kabudayan. Oh ngono. Nggon sabet aku wis nulis izin karo Pak Katijan karo tak pasrahke anakku raketan sedina ya sing barep. Rendra, kok ben sabetan telokno sabetane pakmu lho. Pakmu sabetane wis tenang. Los. Wayang BPKB. BPK. Nek kepepet bojone kancane. Disabet maksude tak kon mulih aja mulih wae mulya aku ngono lho. Ya. Mereka mrikipun tembang khusus kagem pinanganten. Aja waton wadon ya. Maket iki ya tak aturke keluarga besar saking Pak Katijan ingkang wingking saka Banyuwangi Tegal Jrimondo. Oh ngono. Pak Purwadi sak keluarga. Nah, mau sore ya paling jauh ini kapan-kapan lajeng layangan Pak. Oke Pak, siap ngonteni kabare. Ya kebetulan Tegal Jrimondo ki awake iki kulino rono tak sendiri asli Banyuwangi nggih mungkinan. Mboten. Ya, ngono kuwi kudune yo. Tapi tahu gede ning Banyuwangi. Lah cilik ini cilik. Oh, teng Blitar. Dadi ning Blitar cilik dolane Banyuwangi langsung gede, ngene. Terus, ya perjalanan lah. Terus kaping pindho nelik mon su apik suarane tenang presiden cara budaya ini demi kalau situasi nggak sendu nembang dandang gula banjir ini kancane ini nyateti ora ya tak do nyateti gini apal kabeh kok ya tak sendu sing nendang lho longko lho nggak sendu nendang iki terus ke
Ping 3 derajat pangkat. Terus ongkeken, Mbak. Aja wis manut sendiri. Kok diungkek mulai. Ya. Dereng Mas, dereng mulai nih Mbak. Celakut. Ya, ngari sithik. Ya bawa ki ya ditepungke nemu Sulasa. Carane wong golek bojo ki aja ngandel wedok. Wong wedok ya aja ngandel wong lanang ning sing kepribadiane duwe tanggung jawab. Tresna sing sejati. Contohnya ngono. Ya. Terus ki, Mbak. Sarang ojo to Mas Dus. Siap Mas Paijo, terima Apa? Kapilut. Nah. Dintekke. Matur suwun. Bawa dandang kula banjur sing isine tembang katresnan babakan wong bebrayan agung. Ya. Muga-muga dadi daya kekuatan dadi donga panjenenganipun Mbak Eka kaliyan Mas Haris niku Ibu Ibrahim manggiyo katentreman selawase dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Asal jagung apa tega padha tresno namaku apa gunung kota. Mbak nomor berdua Mas Haris Mbak Eka selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia selalu selamanya. Terima kasih.
Terus sembahyang. Kene si manul mauli tak wow. Sapa iki? Sapa iki? Sugeng dalu. Pripun panjenengan? Ngantuk napa mboten? Boten kula. Alhamdulillah panjenengan. Iki bocah wedok sing betah melek iki liyane Rita ki rae. Awan kancane turu ndek mlili. Panjenengan betah melek ya. Dalu menawi sowan wonten Bedali Cahayu. Dalu pimpinan ora ana liya kagem pinanten berdua Mas Haris kalian Mbak Rika. Muga bebrayane tansah atut runtut runtungan lan ditekani kaken-kaken dalah mineh-mineh. Gawekno dadi ati sartara. Engko bar iki disiapke endang seduluran ya, Bro. Terus endang seduluran iki, Bos. Kowe nek mantuk kancane pucet kok ya. Golek iya. Aku lek sing kaya apa lho Pak. Nyatane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakek Kirudi, salam sejahtera selalu untuk semua ingkang wonten samping Pak Pak Sukip, Sugeng Mirsani, kru dan sekawan lah. Yang penting jangan lupa bahagia. Waduh, apa ini? Kagem apa iki lagu Putra Wajar kalian Kico Mania, matur nuwun saking Bapak Supriyadi. Nggih, Bapak Supriyadi saking Kucangan Nom duet. Wah, duet iki wates ya, Nduk. Bener. Tak. Nggih menawi. Kok nggih menawi ta? Lah kula kan napa Tulung Agung. Loh, sama Tulung Agung. Injil. Lah iki Kediri. Nggih. Lah kok ning kene nek sama Tulung Agung? Lah kan derek jenengan. Loh, aku kan Blitar. Loh, iya ta iki? Lah jenengan kok teng mriki nggih? Aku kan kerja. Loh, Kula nggih kerja, Om. lah kerja kok melu wong kerja. Iki maksudnya Kan rombong ini ku mau lho sami kalian. Mas Pesen aku. Oh iya sendiri ya pangah melu kok. Nah, iki kudu ngantek tuwa sok kudu bebarengan iki terus lho, kudu ngono. Panjen kudu ngono. Nino. Ya. Wong Raja lho. Ya. Momong putra
Loh. Kalau laku-laku kembali dari hati untuk ada masalah matang dari sebayaripun bukan khusus buat makan jam berkah selalu pinanten kalian terus kali dijogo selawasi amin tuh lebih pak Setun semangat kok tak silike gak kanca lho kanca iki ngono kuwi kok ya terus neno sing ndak ilang aku Pak Dok ya ya Sadurunge Mas Kritik tau gake coba tak seri karo tetembangan jajal Mas gawekno iki tembang gamelan tak turke kudu karo Pak Sukip iki sahabatku iki Pak Sukip iki panen kacang aku yo jangan kacang panen apa ya terong nggonku yo jangan terong sawi ya ngono mergo ora kabeh seduluran jadi Pak Sukip iki fotoku ora gedine ngungkuli lemari iki jenenge manjing duluran tenan Agus Kipot ki apa fotoku ning omahku ra enek blas. Nek sitoke fotokopi mok balik ndase ning isor nek masang ning jeding. Ya apa kaya fotoku omong kene jeding mok balik ndase ning isor ya. Mana diteten tikus sak takoni mbahmu ki aku. Coba, Habis endang duluran nggih, coba iki kok pomono ndene sing aku terimake. Mergo panjen ke jaman ning dikaji ke rong taun iki. Mulai ditangkap ronone Pak kenceng iki. Ya Pak Sukih kok. Diatur Pak Pendito, Pak Idu, niku sahabat saya juga. Pak Idu ki anggere aku ning Jawa Tengah loro penjane ya pas ning kula. Anggere aku ning omah penjane sok kala mongso ya dinas ning Blitar. Ya Mas, endang duluran ya.
Dihitung 1 sampai 90 sama wae sawi. Ya, dados. Dikorne. Buat dulur-dulur Nasrani ini Pak. Orang satu nyali mas. Dan dulur-dulur Betawi semuanya. Bahasa kalau miniatur Indonesia toleransi yang sangat luar biasa.
Oke, terima kasih tepuk tangan buat Cakra Budaya Indonesia. Wah, datang nyata bisa. Ya. Juga matur nuwun ini kalau lagi atau umat gerakan lagi luar biasa. Udah, berdali ini. Tua tukang betik tumrap daerah-daerah liyane lho. Ya. Matur nuwun diaturke. Mila Pak Sinit nggih. Coba kaya apa biak nek ora kesandek Mas Niti sampun siaga. Kalian Mas Lutuk, tembangnya apa Gus? Masih sih dikontak kowe. Politik kayak petuk, aku ngono sing dikontak malah gitu aku. Yo. Ya, ini wong bagus. Duojo. Mas Jody